Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini saya berkunjung ke kandang Bapak Kaseri. Dan ada sesuatu yang sangat unik, yaitu kelonong. Nah, kelonong tinggalane wong zaman biyen, embake kaya zaman ini PKI, beliaunya Bapak stop. Kaseri. Ya. Klononge harganya biyen 150.000. Ya, ini klonong 150.000. Pak, klonong iki bahannya kuningan apa? Kuningan, zaman kuno. Pak, kuningan iki lak burek apa? Lek dikosok karo Pak, iki lek cara dikum banyu asem telung bengi ngono ambek bak iso kuning. Langsung koyo emas kuwi ya. Berhubung mek dicentel ndek tembok. Bolot iki iso rijik, Pak ya, lek banyu asem. Lek banyu asem. Pak, klonong sing paling lawas di antara iki sing ndi? Iki, Pak. Oh, iki biyen oleh teko ndi sing lawas? Iki asal usule gadane Pak Kasan Nganglang. Wonge tilar dijoko anak buahe Pak Manan. Ana di Pak Manan tak tuku 1,5 juta. Asale mek 150.000. Pak Manan ki wong. Pak Manan Kelampok. Oh, gini ya. Nah, terus sing nomor loro niki nggih. Niki gadane Pak Kasiman. Pak Kasiman bapake Pak Misdi, ruwahe bapake Pak Misdi. Sing Jragan Tebu, sugene wong Prodo. Lah niku klonong niku kula tumbas mboten angsal kali yugane Pak Wayudi disukakaken tok. Syukur mboten disade malih dikonurun nang anak putu. Putune sampean. Putuku. Oh. Coba sampean unekno Pak suarane. Oke. Pak, niku kayu napa, Pak? Niki anu wale klopo. Kok koyo sampe ngwaleh ngoten, Pak? Ya nyene golek sing gawe ceke banget unine. Oh. Lah lek sing niku? Sing setunggal niki, sing sik tamparan iki. Niki niki nggih unine sami sing niku wau, cuma mboten enten tabuhe. Oh. Regane Bapak Kaseri tiyang setunggal mosok klonong 3. Lah damel nopo? Lah ngoten cuma digentol si lari-lari 1 juta Pak Kaseri mboten kemilian arto. Lek diselang angsal, lek ditumbas mboten angsal, kena diturun nang anak putu kena ditinggalan. Unen-unene Pak Kaseri wong gemi. Oh, nggih. Lho ngoten lho. Pak, lek sing niki lak tumbas akale. Nggih, lek sing niki. Sing niki tinggalan. Oh, disukani wong tuwek. Wong tuwek singen tumbas napa dugi wong tuwek malih? Nggih, dugi Pak Yai singen. Oh, dugi mbae sampean. Dugi Mbah. Lah lek mbae sampean pundi, Pak griyane? Wah, saniki griyane wonten Dek. Beritane Pak Badar menawa pun wonten jero lemah. Pun wonten di jero lemah tiange saniki. Wis balik nang asale. Balik ten asale pun mboten wonten. Tapi Mbah niku asli pundi, Mbah Yai? Asline niku dugi Mbabaan. Lho, malah Mbabaan ngenep mriko. Nggih. Mbah wedok. Mbah wedok dugi mriki Sombol. Oh, lah Pak, Mbah Yai niku nggih nglakokaken sapi. Nggih singen oleh tegile ombo dibagaken bapak kula, ten rute ten kula mergane tegile niku lebih 5 hektar. Singen niku. Nggih. Oh, berarti baune kuat nggih. Kuat. Nah, kaya kula ngene ngeten niki asal usule dugi Pak Yai, dugi mboten dugi bapak kula. Bapak kula dugi bapakne. Lah ten nang putune. Ten bapak dibagaken ten Yai dibagaken ten bapak dibagaken ten kula nggih kula tanduri Kalonjono kali kula Jeping. Termasuk niki. Nggih wangkit niki kajeng niki kali pondok niku. Sampai mriko. Nggih kasang waler. Nggih. Apukat niku. Nggih, gadan kula. Mrikone. Niku pun sanes. Oh. Gadane tiyang lintu. Nah, lek bapak jenengan singen manggone ndek sing pundi? Ten bapak kula singen niku ten ngajenge sekolahan SD Sombol mriki. Ler mriki. Saniki di sami wonten mriku. Kali adik sampean. Nggih, kali adik kandung Ragil. Sampean pindah mriki sajeke rabi. Nggih, pun gadah yuga setunggal kula niku pindah mriki. Nggih. Oh. Singen niku sampean pindah mriki pun langsung gedhong ngeten napa ya napa, Pak? Mboten, ngeten singen nggih. Napa? Cagak kula
kayu nongko. Lah niku kula Pundi? damel papane asu niku zamane cagak kayu nongko niku zamane PKI, zaman Gestop 65. Singen galak niku tinggalane yai kula sing Belayan Singen terus PKI Dugi niku. etan sampean beto mriki. Nggih, kula niku ditibakaken ten bapak kula diturunaken ten kula. Cagak niku mantunaken nggih niku kula pun saged damel griya ngeten iki. Niku kula damel kandange asu niku cagake niku kajeng nongko. Kinten umure pun 70 tahun lek niku cagak niku kayu nongko niku. Tuwek niku kali sampean. Nggih, tuwek niku. Tuwek niku. Pak Kas, lah Singen niku waktu zaman pertama manggen mriki niku omah klenengan napa gedhek? Aduh, nggih gedhek iki cagak tonjok pring niku penerete kajenge roboh. Wong hitungane nyene pados-pados kiambak. Kula kali bapak kula niku nggih bener unenane bapak kula ni tegile nggih ombo lek tegil kula disukani, lemah disukani. Cuma lek kaya barang damel griya kaya duwe rumatan sapi kula pados kiambak mboten ngriwuki wong tuwa. Hitungane usaha kiambak. Cek gak diarani gak diiri dulur. Dulur niku lek wong tuwa niku dulur barep niku lek nek saged ngerti mboten nakal dulur niku adik sukan kalih dulur barep. Lah ngoten ya. Terus Pak. Dadine cek nek mboten dilaken tiyang Sraka. Lah iki lek wong barep ketemu wong barep ceritane yo ngene iki. Nggih, pancene lek nek tiyang niku omonge wong tuwek dugemi, wong tuwek lek gemi nurun nang anak kudu gemi. Ojo kasak gaen tentekan eman besok lek wis tuwek. Ngoten ya. Nggih, leres Pak. Nah, terus Pak ngomong-ngomong pring petung niki mungkin disigari. Nggih, disigari. Sing nyigari sinten bakal? Iya, nah sing nyigari niki kula. Lah mantunaken sing bobong nyisiki. Sing nyisiki nggih yuga kula, nggih mantu kula, nggih bojo kula dadi serabutan. Bareng-bareng. Kula kajeng nyigari eman pole boro nyingkal niku. Asal arto dadine kasane iki pun lebih 20 dinten mboten kula sigar-sigari kasak kegaringan. Nguber dhuwit. Nggih, nguber dhuwite kajenge damel bowo kali gawane rokok. Ten nyinoman aku lek nek iki guyu tok. Lah pancene nggih. Lha ya napa? Lah Mas, pring petung niki sak menten kae niki tumbas nek pundi? Kula niki anu tumbas mriku ten Britan niku ten gadane tiyang Klampok. Nebang kiambak, perlonjore niku kalih dasa. Ndek jurang napa? Mboten nggih ten Britan niki mboten kasak ngimbal. Musunge nggih beto sepeda, dimoti sepeda. Napa? Kanan kiri napa? Mboten nggih ditumpangaken mujur ngeten. Ditumpangaken. Nah, mantunaken niki. Niki sampean ketoki ndek Tegil. Nggih, ngetoki ten Tegil. Oh, nyampe mriki pun ndak sak meter. Niki ukuran pinten ya, Pak? 1 meter 70. Oh, 1 meter 70. 1 meter 70. Oh. Lah niki nggih, ya napa tiang tani nggih niki wis. Nah, ini keadaan Bang Pakan ini tabungannya, pakannya itu pasukannya. Pasukannya. Digawe tabungan nek mari muli nyingkal lek kepepet kan mobil perangnya, ubur-ubur apa Pak iki? Anu katana. Ubur-ubur extreme sport off-road. Wis netral Pak Kasri off-road. Cuma off-road ya menenan Tegal kare. Lah Pak, lah terus di jero kebo iki apa? Mes pupuk. Nah, mes pupuk iki digawe nandur cabe ambek digawe nandur jahe. Gurung ponjo wis ana mese. Lho, lek saiki anu Pak, lah lek genok bondone mulane nandur iso dadi iso lek kaya teko bondo ngene iki Pak. Lah lek saiki lek kate ngemes leren golek utangan opo iso lek bondo Pak? Gak iso tani dadi. Mes tuku dhisik ponjo gurung. Kari. Pikir kari urusan buri ya. Urusan buri. Sementing emes mulsa wis ana iku baru tani wis akeh dadine ambek kae. Iki subsidi ya, Pak? Iki masih larang iki, Pak. Iki sing ora subsidi ya. Ora sing los sak kintale 270, Pak. Iki pupuk apa, Pak? Anu Sep Atawon. Iki 540, Pak, sak kintale, Pak. Oh. Sak kintal 540. Oke, Pak Kasri.
Matur nuwun, itulah tadi ngobrol kita tentang ceritanya Klunung ini sampai anjing, sampai pring, sampai bambu itu, dan juga sampai pupuk ZA. Kurang luwe aku jauh sepuro Pak Kasri. Yo nggih. Tak akhiri ngono dhisik. Allahumma fiq ila wa mutharik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Rahayu sagung dumadi.